Alhamdulillah pemirsa wes sampai rumah dan iki. Mama di. Boleh baik. Hei. Halo. Wes halo pirang nggih? Tak kintal lah nggih? Kintal nggih? Kintal no. Assalamualaikum. Ibuku. Ijo. Aku besok jadi emak, aku ngono kowe kok kabeh penjodohan. Ora apa-apa. Ijo. Apa? Iki yo bare apa yo ijo. Aku nyeblor. Ya aku nanya lo. Mama sih apa ini kan apa? Lele ini memandang kisah oke? Mama minta izin Bapak Idi, syukuran ini depan. Mama ngeluh kowe ngomong piye. Wis tak dongakno muga-muga seger waras, panjang umur, gampang rezekine, cetak jodone. Mama ora dongakno piye-piye, mama yo sepurane ra iso nyeneng awakmu. Awakmu selama iki berjuang dhewe, iso pinter dhewe, mama wis bangga, Nduk. Ora usah mikir sing aneh-aneh ya. Tak dongakno sing terbaik kanggo Repa. Mama gak pengen buat kayak apa-apa, mama mau pengen Repa jadi anak sing nurut karo wong tua, karo bayi, karo putri, Mbak Indah sing apik. Ora usah mikir sebetulnya kayak mama ngene-ngene, mama gak jelek apa-apa tenan. Ya Allah, mama gak jelek apa-apa. Mama dia anak sing apik, solehah. Dadi wis cukup mama. Kita tunggu kamu kepenak sukses. Mama selalu dengar pas yang baik. Gak pernah mama dengar Mama tuh sayang dari mana? Mama tidak bisa mengungkapkan, nggak tahu dok. Mama gak pintar ngomong. Sementing awakmu, sang juga awakmu dewe, wis sayang gede, sing hati-hati, hati-hati, saucapan sing hati-hati, ya doyo, soalnya kita pabrik ibu, rokok putih sama kemauan. Jadi ucapan sak kata itu jatuh dijogo, masih sampai nyinggung perasaan. Soalnya kadang waktu ngomong dia terus ini nggak bisa ngerti, karena sangat hati ya. Es kok kesini mama. Kamu kapan nangis sih guys? Kalian jam berapa? Kalian jam berapa? Jam piro mantuk ya? Jam 10 luwih kok Sudah deh. Mari subuh mah. Baru subuh langsung udah. Kan bisa jam subuh mah. Bisa kan jam 6. Mama sampai kapan? Sampai kapan? Mama minggu balik. Ya Allah, Itu napa? Jumat. Itu apa emang? Itu napa? Jumat. Jumat Sabtu Minggu, Mak pirang dina. Dan masuknya kapan? Setelah
Tanggal. Sekolah. Hah? Senin. Jadi kan yo Aku tak sempat mau rene kan wis mbok piye-piye mama mulai ngono. lah ujiannya bari iki mah. Bar perainan iki mlebu Gang Sedelo ujian kenaikan kelulusan. Kelas 1 kan 2 menit nek sing kelas 6 aku malah ora ngerti. Wong aku ditakoki ora tau. Enggak, dia. Ujian apa? Teman bari iki. Ada 6 wingi. Ora sedeng. Kadene ngene. Omongso. Bener Mungkin pasang. Mau ke mbak cepet-cepetan mah. Yo kok ah. Lele. Lah sire sabine. Aku iso aku listrik. Ya, ayo pergi. Ya, awakmu gak mulai. Apa? Gak boleh. Berkoni. Apa? Tadi repot di. Bar konggone Mbak Enda. Pokoknya Konggone Bapak Mbak Enda, terus ning gone Mbak Enda. Ngerti aku, lha aku gak tahu komunikasi ya. tadi kena stroke sebelah kiri Kanan. kanan. Wes suwi. Wes sana. Aku tahu apa? Gak sih pokoknya kayak sempet dirawat ning gone Tawek Romo, ning gone sing kontrakan beda kuwi. Sini merah. Terus mari ngono iki mantuk ning gone Raken omahe dhewe. ning omahe dhewe kono. Mama gak roh mbak nek bapakku kena stroke. Ora ngerti nek. Ayo manu. Aku salim borongi, Mang. Kene Mbak Enda, Mbak. Kene. Wis dioyang-oyong. Iki hamile gedene ra mama. Aku salim borongi. Burung. Rasa salim. Ora usah nyoteng ae. meletek kok batu. Lah nyoteng. Ya kan. Mbak Dek. Dek, Mbak. Ih cantik, cantik. Mbak Dek. Mbah. Lauyut, Bandus. Mbah. Bandus. Bandus. Halo, halo. Bandus. Halo, halo. Hei. Cantik. Dalam. Udah, Kong. Assalamualaikum. Ora sanange. Assalamualaikum warahmatullahi ya, Kong. Lepate sing kathah. Rokoke napa? Kale lare-lare, Kong. Nyetek bis. Pripun, Kong, sehat? Napasku sehat. Ya, alhamdulillah. Sabar ya, Kong. Ipun aku. Halo, Kong. Mondar, Kong. Iya. Ya wis lah. Kok beda mamah gawe listrik. Gawe uang. Kaya apa? Kaya apa? Aku kan tuku mobil saya. Kami press body. Lah kan sedang nih, harganya padahal 120. Kowe paling murah kowe 130 karo kolengan. Nek badane iki sedeng wong molor. Nek tengene iki gak sedeng. Sedang wah. Perkarane Aku iki kuwi mau apa jenenge 114.
Ning papanjang kae wae yo. Ngukur entok kae. Saiki awakmu wis modot, Nduk. Dek ngenane 115. Tak kirain saiki ya 120 bener ya. Cuma lengene iki sing gak sedeng. Aku mati bermangan sosis, Mang. Kenapa? Yes. Aku mang kuwi regane 90.000 putri sapa ya? Duit tak sikokno. 90.000. Duit dibayahi kan 350. Oh ya wis. Aku gak ngerti duit sapa-sapa, pokoknya kebutuhanem kuwi duit ning gone Ayi tapi tak Ya catet Allah, ya. gak sedeng. Dan nek kowe ya sedeng lesu. Ndelok metu ndeloki. Dong. Aduh, bener deh. Sini. Ojo Aduh, bener deh, oke? Oke. Oke. Ya. Uang buat taruh mana? Kamu taruh mana? Enggak coba ini lagi. Iki dek iki pokoke iki. Nah. Hilang lo ya. Nek ilang yo. Lebar-lebar tuh mana? Tenan. Ngono wis tak pek Ayi mbah lho ya. Ayi ning ngene iki gak ada duit repot-repot. Wis karek urip-urip plorak-plorok tok. Plorok. Kasih Mbak Indah. Iki kan jalur setengah ya? Pedes. Apaan ya? Di sawah jalur pedes kok. Lihat Mbak Rinda jaluke pedes sih, Nduk. Kan muni pedes. Iya. Apik, Mah. Apik, Mah. Ora nek kaya ular kisi. Ketemu tuh. Ora apa-apa, ora ketok. Apik. Anyar lho kuwi. Madhep rene kok ngono. Kan. Kowe nang atus lho. Apik. Nek dinggo jemput-jemput ngono kuwi yo. Wong itu kok anake. Alhamdulillah. Barang COD-na ora sedeng to. Kae wong kuwi bayar iku mah tumbas e. Wong duwe sapa iki duwek dhewe lho aku ngono. Karamele malah sing krasa yo. Mau. Kowe wis adus apa ora wong ayu loro kuwi? Karamel. Sing ayu loro ndang do adus. Malah kan ngene rada cilik sama aku ya. Tiga mama rada ngepres. Lah kono Ya, bau iki meneh. tinggal bau ku sampe iki kene, gak Gak sedeng. sedeng, gak muat. Ini mama kok? Kuwi. Kok ana sedeng, ya mau temen. Ya aku gak ngomong apa, aku tanya mama ke om bayi pitung wulan. Terus sih aku yo. Kok sini pakai korset ya Pak Mama. Alah, besesek malah sampekan. Kok aneh-aneh kok bunda. Aku bunda kayak stres bodoh kayak ngeep. Lah terus sahabat Kuwi. ya bangsat. Kuwi mah bentone aneh ya. Terus di ngene korset mah ya, bari di ngene apa udet. Bar ki langsung esoke, esoke kanthi. Esoke yo gering. Heeh. Terus langsung gering go rumah sakit. Heeh. Oh, gak digawe ning rumah sakit di. Kok iki ya sawahmu sak Wedhe ati. Wong awake iki cilik ngono kuwi tak ono aja sing diet-dietan. Wong bayi sing Ora diet di, aku ki mau ape? apa nek udetan. Abi dipindah ke wati kowe. Tak takoki kowe. Wong rasane aneh rasa. Ih, pendetno ijo-ijo iki. Ijo. Sekali pendet no ijo-ijo bareng iki kae. Ijo sing ndi, Nduk? Kaya apa? Ora beda kata-kata sing basa. Iya. Tapi yo. Tenan, ora macam belas pikir macam-macam. Iki kan apa sing krasa karamele? Cino. Cok, tangan gue tenan. Boleh. Nek kembruan mah iku enak wae. Redek aku lho sampean. Lah aku senengane iki ngono iki kuwi. Ayi nek kaget. Jelek kesel. Plak balenan. Kok ngene. Cinondi. Iki cinondi. Ye? Heeh. Cinondi. Saya mau beli baju, beli tas, apa beli apa? Apa? Mau beli apa? Tas. Tas. Tasnya sekolah cek ora. Sekolah cek. Rusak. Ya wes. Iya padha. Al. Awet siapa ya? Aku duwe apa tas? Wes mbok gekno sing ireng kae le. Terus kan sekolah. Ijo enek iki. Mas Al kae. Ijo enek nahi. Tas apa ne? Ijo enek gitu man. Aku tak golekane. Wes digawa Al. Dikene Bunda. Iya. Kok ndang ndek duwe nek ra ro. Wes. Kan merek yang anu ah? Apa sih ya? Polo. Tapi tasnya gede ya. LA. Ora. Pokoknya sing tas ireng kae le. Wes Sport, dikekno. Sport. Wes dikekno. Ya sekarang kelas berapa?
SD apa SMP? SMA? Mau mati. Pengamat perguruan menengah, perguruan tinggi. Cita-citanya ya mau jadi apa? Koki. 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 Kau tuh mau jadi takut ini tuh koki. Koki. Iya. Koki. Mau jadi dokter. Emoh. Jadi Nek koki kan masak terus dhewe wareg Parah lho. pinter nenek. ya koki. Master chef ya. Emang ini bisa masak? Bisa ya. Masak air. Jadi koki nih. Udah menjadi koki nih. Ben, Dek nek setiap kali aku masak mbah ngopi endok apa tetep aku mah yang masih dek. Aku masih bumboni. Jadi dia tuh dari kecil tuh wis mulai nganu. Daya tarik. Dikei roiko dhewe. Oh, berarti dia udah tarik nih masak, guys. Si wong ini kan apa masak apa ora boya. Lele kuwi ora roh aku kae. Aku yo tertarik. Oh, iya ya. Oh, udah jadi koki, guys. Ya tak tahu itu dia mau jadi dokter, gue tak utang ya. Gak dokter, mah kopi. Ini apa masak, guys? Apa masak? Master chef ya. Ben. panangannya pengen apa? Pengen jadi pilot. Wiper. Itu masak tak wiper. Soalnya yang gede. Sing aku pengen jadi Pak Yai, ambil jadi guru agama. Kepengen tentara kan. Dia nih gak bisa apa? Oh nggak biasa. Oh lagi baru mat. Biasanya kan kenceng. Aku gak bisa lah, pokoknya keras gak bisa. Dia itu harusnya di bidang seperti itu. Masya Allah, aku bisa main bapak kayai. Mbak pola aku setan. Mau Mbak, itu Mbak sing instan Wes Mbak. sekarang kan saya be para ini. Aku lah biar Karek alure lho. aku kan biar yo dikekang mamaku apa dendekno apa di kuliahno be opo yo tetep aku gak iso kuat dhewe. Kenapa? Karena bocah iki nggowo pe yo, nggowo keinginane, heeh, nggowo keinginan dhewe. Karena apa? Nek kene melakukan sesuatu sing bener dipaksa, ora dadi. Saiki yo tak paksa koyo apa aku mlebu kedokteran yo. Paling kowe ora tok ya. Jadi pasien aku malahan. tak ceritanya itu. Mau coba buku kita tuh ya sama. Wah. Diwaca. Al, Apa yang gue tak lama. Jadi gue takokin nabi sapa betul. apik malah nek budaya Islam ben iso ngarang Mbak Ani. Yo, Amin, gelek Gus. sarung, Nduk. Malah Ya aku gak sak Allah. beli nang trono, beli sarung sing batik koyo Iya engko tak engko. Gus apa jenenge? Iya ngono ki gak jaluk sarung sing ngono ki Gus, iya ya. Gus ngono ki sing bali-balike iki lho. Gus Dene- Gus Idam. Oh, Kaya ngono. kiai kaya Pak Anwar Said. Yes. Ngono kuwi terus bajune Aku koko. coba sekali ya, Mak. Aku pengen mondok ora, le aku malah alhamdulillah, le aku seneng le serang ngono wis. Engko nek ora sing Mbak Repa, ya wis diserungokno. Mbak Repa aku nek ngene iki dirungokno. Ora ngarang Mbak Repa wis dimintal. Iya bener sih gak apa-apa. Aku yo gak iso memaksa karena apa jenenge bocah. Dene ape arahe dene ndi kecuali koyo dene yo ape bedugal nangke Ya gini. kayak kene bertindak. Nek bocah kuwi wis nganu kan ya kita ya manut jenenge. Karena aku dhewe yo ngrasakno, aku kekang, aku dingene yo bakalan berontak. Saiki kebo saiki nusuk budel lho. Aja budel nusuk kebo. Saiki kudu kebo kuwi nusuk budel. Wong tuwek kudu manut anak-anak diarahno ngene. Anak pikirane ra kuat manjeblok mah piye lho. Akeh ae saiki bocah sing ngono. Iya karena saiki apa jenenge tingkat kedepresian ki akeh guys. Aku dine malah kena adik-adikku jenenge wis lah yo nek omah dene trek gak gelem sekolah ning ngene yo ora apa-apa. Ning kono lan dene mondok ning ndi yo sekarepe Sekarepe dekne. dene. Yen trene ate trawe mondok yo mondok ora apa-apa. Muga-muga yo kuwi mangga ora dene nek trene dene pengen dadi apa jenenge? Kiai. Apa Pak Kiai ataupun ahli agama yang apa-apa malah alhamdulillah guys apa ngerti iso di kuliahnya ning gone PGSD guru agama kan iso Amin ya rabbal Nangis alamin. tuh kan. ngono ae guys aku kayak sak kareke ade karena lanang guys lanang iki beda mek wedok terus wedok ya mah yo sak-nakal-nakale wedok yo mbok jukuk iki iso nek lanang sak nuwakal kuwi sak anggere kena bedis dalan mbok jukuk wangil tenan Mumpung ndek iki kok duwe sadaran dhewe. nah yo wis ben
Aku rasakno guys karena apa aku masih yo gak rasa sih cuma maksudnya kan yo biyen tau bento yo kan. Wis gak apa-apa itu kan diambil hikmahnya to ngono kan dihamil. Nek wedok iki sak wedok sak bedis-bedis mampu mbok jupuk ya tetep iso guys. Tapi nek wis lanang wangil daripada malah kejadian segagak ya wis gak apa-apa. Kan ini pengen mondok ora apa-apa. Kan terus mondok terus gak duwe apa ora iso sekolah dhuwur yo. Bisa, ono kono ono sekolahane kok. Saya masih tetap iso, bukannya terus mondok terus gak iso duwe apa ijazah ya ora guys. Mondok saiki yo wis ora kok biyen mesti mau mondok tok terus goleni SMP yo gak. Saiki nek sekolahe kok yo iso dene nek tra jurusan piye. Wis kare dene guys gak apa-apa aku itu mbakku ning ngene. Gak apa-apa. Kayak mama yo tilak-tilek. Nek adik mondok nek mama ngerek cah loro blok kok. Gak apa-apa ngene ngono yo ditilak-tiliki. Pondoke ning Tidak omah. Enggak tuh. tapi ki aku asli pondok untuk ketar-ketir soalnya aku nek ibar delok film pondok. Ya iki ngono kok. Pondoke bar tak ngono wis bar setel. Terus pergaulane juga memang Ngewet diawasi, Ngewet diawasi. Pondok wong kan yo ndak semuanya Ndak pondok kayak gitu cuma kan kita sebagai manusia yo harus Berhati-hati. berhati-hati karena yo bener banget. Yang Apalagi baik. apalagi dengan cerita-ceritanya orang ya, ini. ceritane orang yo Sing keadaan anake. pokoknya ada ngono kuwi kayak pondok sing di ini kuwi yo aku yo cerita-cerita yo tahu sendiri cuma yo ndak sah disebutno pondoke lah tapi yo sudahlah kita sebagai orang tua yo harus waspada ngono tok wis Ono ki pokoknya oleh nilikine lho. Itu kan kok anak pemberitahuan dari pihak sekolah. kayak Mbak di Mbak Raya aku ya nilik ini 1 bulan cuma 2 kali. Raya aku mak malam nek niliki bawa makanan ngono kuwi wong njaluk sari wong njaluk apa. Nyambang ngono kuwi. Pokoknya ndak bertiap minggu ndak Oh, sampe boleh. jak metu nang ndi? Ngono kan Sedelok tok wong jam ki kudu diolehno neh. Nek mondoke lebih ketat lho karena yo nek gak ngono yo harus diwarai dari dini karena orang mondok iki ngajine kudu sing tekun opone tekun. Dadi nek gak diwarai dari dini kok nyot suwe nyot gede malah enak rasane kan di anu karo wong tuane. Dadi lebih anu ketat nek pondok iki. Ndak boleh sak maune sendiri terus metu sekarep gak. Bes ana kunjung kuwi lah ya ngono. Ndak tiap minggu ndak boleh. Pas 1 bulan gitu. Ono nurut gak apa-apa ya. Kalau apa guys, gak usah dipermasalahan ayo. Yo terus jenenge bocah kene dipaksa. Kalian lan nek wis penasaran dia anak mesti yo wis. Loh iki Mbak Indah, Dok. Iya ya, kasih nambah Indah. Mbak Indah Indah, ini ini sudah bakarannya. bakarannya sudah jadi, nah kono. Jangan dilempar ya. Jangan dilempar. Kasih cek bagus Dan ya. ditampani loh ya, tambahin Mbak Indah loh ya, apa Mbak putih. Indah di kamar, di dodok. Didodok Mbak Indah. Assalamualaikum, mono ya nurut adik. Pinter kok ya wis dah. Daripada aku maju paksa, ya mama barang malah maksa mandine malah berontak Depresi dan gitu ya. lain-lain. Sekarang banyak sekali anak-anak ya anak-anak saudara kita ya. nangis. Pasti nangis banget. Ini surat aku. Saya karek-karek kok. Karena bocah aja terlalu ditetang banget karena juga ngudine nek malah sing depresi, sing apa malah reno guys, gak apa-apa. Cuma guys. kita ngarahno. Ya mungkin iku dalane juga guys, dalane juga. Men mesti apa jenenge anake mama ya di sini Pak Kiai, ada yang dadi rock and roll, ada yang dadi kopi, ada di pilot ya kan. Jadi berbagai macam-macam ngono lho. Amin. Sebagai orang tua bisa mendoakan. Kita sebagai orang tua harus selalu mendoakan anak itu. Pokoknya tidak bisa kayak pokoknya sih mau ndongakno. Wong jenenge wong tua iki yo site yo mau ngono, mau piye yo anak putu kudu dirampol, disengkuyung, diapa isite doa ya doano terus saiso-isone setiap hari, setiap kita sholat, setiap kita duduk sendiri, setiap apa pokoknya harus jangan sampai apa lengah kita mendoakan keluarga kami, anak putu dan cucu pemirsa ya. Wis gitu dulu pokoknya mbah konten apa tutur tinulak gitu. 15. Ya Allah, mah aku 10 ya, aku kira ngomong-ngomong yang bikin kejablasan nih. Ya wis pemirsa. Ya wis pemirsa yo gimana adalah aku lagi teko karena yo driver kok ngene
apa ngejak Mbak Indah jaluk tulung yo ambek ngewang-ngewangi kinara ini ambek kelekku yo dite meneng ae. Nduk, kowe iki yo ora beda karo mamah nek mono. Nek mono Mbak Indah ku nek kelek mamah yo ora iso. Iku karo kinara nek ora kelek ora iso. Aku padahal aku siapa yang itu ya. Lah ono bari aku ya. Indah Aku yo piye lae aku ya tegene terturu rek. Sayang dekne kalau repai sayange ra masa tua kok nek nangis bungar-bungar di telepono yang nguyu ndak piye lah ngono ya aku. Nangis bungar-bungar sama. Jajan repandi tahu paku wis suaraku iki plengeh. Ngono ya langsung an. Mbok piye, guys? Mengandung Makanya tawaan. Positif. Ya guys, terima kasih. Go next nanti kene bakalan aku tak adu sik. Ki Mbak Indah ndelok foto keluarga. Mengenang biyen sing ning amare ning foto Mbak Indah kan ora kae. Kae kan jek cilik kan yo, jek padha bayi-bayi. Saiki kan wis padha ana sing anak malahan besan yo. Jadi berfoto ulang. Ya guys, terima kasih sekian dulu kontennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjut.